disembadani. Muga-muga dadi katresnan sejati. Tresnane Mbak Novia kalian Mas Tresnanipun Mas Nganten kalih Mbak Nganten. Amin. Amin. Ya iya, kowe kulino ndongake ngono kowe kapan to, Met? Rumangsamu dongane wong ireng ngene iki mandi daripada. Iya iya. Iya. Langgam napa Mas? Langgam. Langsung garap ngaplak. Langsung garap ngaplak. Buat halai. Ora apa-apa. Yakin? Yakin. Wah, ya wis manut kowe Met. Nanjake sindane kok ngendi iki Ngopo? ya lali. Pun lulus jenengan. Oh, kula lulusnya 5 tahun lagi. Ning kok kaya ketok SMP ya, Mas? Masa ta, Mas? Sampun manak ben bola Eh. bali maksudnya. Kene payu pisan wi urung tahu kok. Kowe teko-teko arep ngragati piye? Ngragati awakmu dhewe kurang kok. Heh. Kur. Oh. Ayo Iki yen aku ambek sampean ngono patut ora ya, Mas? ora rasah. Patut mboten, Pak? Sik. Patut. Tangine jam 12 arep ngragati kowe. Loh, ora apa-apa, kan wong wedok iki bekti, Mas. Tak ladeni. 2 dina. Ayo Kak, terus nah sejati. Iya. Desti musik Mas Slamet Dek Yayi, goyang enak ya, Dek. piye Enak. enak tenan asal Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing waya wengi nambahi kekasengati iki pepujan ati neng endi Dodek Yayi sing tak anti-anti. Mas Slamet Pripun Dek Yayi? I love you I love you too. I love you three. Wong bagus aja seneng aku tresno gendong tresno lalang asmara gawe sewu tresno nambani atiku jiwa kang mas tempeno atimu Ora sah ndredeg, aku berdek banget iki ambek sampean. tidak bisa berkata-kata. Aku tidak bisa berkata-kata. Ayo. Janji tresno
ngomong. Kowe kok berbohong. Tidak berbohong. Terus aku mbok tinggal. Wedi aku. Wong bagus sira ojo nelongso. Aku teko gandong tresno. Lelayan asmara gawa sewu rasa nambani atiku jiwa. Goyak sih. Kang Mas tentremno atiku. Aku setia ngenteni sliramu. Kangen bisa ketemu. Tresno tulus manggil rahayu. Tresno tulus manggil Nggih. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Mas Slamet. Gawa sami-sami. Nggih. Besok jangan lupa. Wis suwen. Kok ngono to, Mas? Ganti kancane ngono. Aku ya pengen. Nduk jangan. Emoh. Wis. Nggih, sampun matur sembah. Sampun Mas Geger. Ya, silakan kembali ke Matur habitat sembah semula. nuwun. Nggih. Matur nuwun Mas Slamet Dik Yayi Galuh. Dawuh saking Pak